Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Delok masyarakat le sayuk oleh mengeti karo dino hari santri. Dino santri. Karo maulutan. Maulutan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kayak kiai. Tangane sapa ta iki ya? Rusuh wong golek duwit. Kok mboten dibayar niki nggih? Mboten, mboten. Kula mboten nyuwun bayaran. Wong padha NU-ne. Dibayar yo tak tampani gak dibayar. Jaluk. Salahe Mas Hamdani karo Pak E kuwi moro akhire bojoku krungu. Ya mesti nekokne iki to. Cara gak rono kan aman iso ngempet ta kuwi. Iku gak iso yo. Ngapunten. Mula nyawang piantun ngriki apa meneh ibu-ibu. Kok mangsaku karo bojoku kok ya ra kawani. Ngale ngarep dhewe. Bojoku kula niku ireng rongos. Neng barokahe gedhe. Wong rengos ku ngambung irung-irung kene untune. Tapi ndek wingane nggih sempat laris lho pas panen jagung. Bojone ora tenang. Diundang rono lador gak do iso akhire nyeluk lagi. Ngapunten jadwal pancen ngoten kula kalih Mas Hamdan niki kudu diseneni ae. Ajarane ndek sesuk dibawa saiki. Lan niki buat-buate kula kalih tiang silir kerajaan niki saking cinta kula. Wau kula teng Taman Agung teng Banyuwangi mawon mboten kula nyangi lho. Kula buat ning mriki sebab kono gak ngundang. Lanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab manggen ning tanah Jawa babakan kelahiran kuwi mau diampirne nek cara wong Jawa iki ngampirne meton. Ngono ya Kel ya NU iki ngono. Kok ya ngertian ngono to. Wong iki kudu eling karo bibit kawite. Terus bibit kawite asal mulane kudu ngerti. Ngono ya Kel ya. Kowe iki ya ngerti panggonane sak barang apa ya weruh ya. Lho, menungso iki kabeh iki nglakoni telung lakon, Bu. Kok ngono to? Siji. Siji, menungso nglakoni topo. Nomor loro, topo ning guwa karba utawa ning kandungane. Lek lahir jenenge Perang Cakil, Perang Cakil tengkul Perang Sabil. Perang Sabil. Terus kuwi nomor siji. Nomor loro nglakoni urip. Lagese nglakoni urip diuji uripmu iku kudune piye? Iya. Iso apa ora goleki sejatine uripmu? Waduh. Sing nomor 3 nglakoni mati. Nglakoni wajib mati iki. Mati iki wajib kabeh manungsa ki antri mati kok. Iya. Makane kabeh iki padha nglakoni ibadah. Lakoni ajaran agama. Iya. Gayuhane supaya bisa untuk kamulyan. Iya. Wong pancen kaya kudu ngono kuwi. Nyatane saiki mangkane lek duwe denyal sithik apa akeh aja lali digawe ibadah di jariahne sedekah, jariah eling-eling donya kuwi mung titipan. Ngono to? Iki ngamal. Gawe ngamal to duwe. Ah, goblok kowe iki. Ya goblok kowe ta. Donya titipan mbok ge ngamal sak wayah-wayah sing nitipne takon mbok sawuri piye. Lha lak kudune piye to? Ngamal-ngamal awake dhewe, tapi teko reko dayane. Teko asile dhewe. Lek nglakoni ngamal ya kudu sing ikhlas tenan. Ikhlas tenan. Seta ngomong nih ikhlas, wah bengi iki ya ikhlas tenang. Loh, iki acaranya ngaji nih. Memang saya orang panggung, saya mencari nafkah dari orang panggung. Tapi saya tahu ini acara ngaji, urusannya gak karo duit. Gak mikir duit, bengi iki gue. Tau gue, cuman bentul dengan acara ngaji mikirnya duit. Wah gak mikir tenang. Dan dipikir panitia. Masuk.
melu mikir ben gak mumet. Kuwi jenenge ya padha ae nyok. Lah ya wong kan goleki wong ibadahe sing digoleki apa to? Swarga to, Tur. Wong lek iso ibadahe api ya swarga jaminane. Wah, yo titik-titik mikir swarga. Apa? Lah wong kowe iki terlalu sibuk memikirkan surga. Lah kudune daripada kita sibuk memikirkan surga hari tiga. Daripada kita sibuk memikirkan surga. Iya. Lebih baik pikirkan tingkah lakune awake dhewe. Lek tingkah lakune apik surga gak usah diarep-arep bakale teko dhewe. Berarti kudune ngono kuwi ya, Dok. Lah iya, makane tingkah laku kuwi dimong. Ilingo. Ilingo piye, Dok? Ilingo lek bakale menungso ki mati. Lah, kok ngomongne mati? Kowe kira tau layak? Kowe ya tau layak kowe iki. Sudah mati. Iya, Dok. Layak itu adalah kewajiban kita, kewajiban bersama nih. Yo ben to nak jejer mbok seneng. Jejer iso. Ki jejer iso ngamuk. Yo ngono. Sik kok layat iki urusane piye? Aja dumeh awake dhewe wis duwe pangkat dhuwur terus layate gak kober. Ha terus sibuk karo kagaweane. Aja mergo awake dhewe iki donyane akeh duwite akeh terus sambang serawung karo tangga wis kurang. Salah. Lah kowe piye tau layat to, Dul? Masalah, gue iki tau lho. Enek wong kepaten ki nelongso kowe. Delen nelongso piye to, Dul? Delen biyen ngomong mati ki dipikul apa kae nyanyian kok. So lek mati numpakane kereta Jawa rodane rodo menungso. Lah lek saiki kan wis rodo ban. Kok saiki rodo ban piye? Nelongso ndelok piye? Lah kowe ya sering layak itu sering yo layak aku neng gonku genge masa layak tuh neng geng-gengan kau lah kau dino aku kayak layak masih gak neng uang mati yo boleh aku sangat gue kepengen drone dia nyawamu iso mau layak kan bela kau lah yang aku larut melok genduran lah aku piye ceritanya tau gak mau sih nasib penolong sokip piye tau lah waktu mati lambian kan modelnya dipikul dipikul. Ke kuburan gonku ini karung gonku ya pasar kan antaranya makam ini antaranya 3 kilo telung kilo terus lah wong-wong do kumpulan paring kumpulan iya wong ini mpomong saya kawa dia gak sama ikul digaiknya alat apa di alatnya apa dulu? Digaiknya alat ini geledekan kaya rombongnya bakul kacang lho lah terus piye dik cetin dulu apa? Rupanya telur asin lah itu piye? Marek ngono marek wis enak wong mati tenan lho. Marek disuceni? Heeh. Lah marek ngono ditumpangi. Tumpangi apa? Ning wajan. Mari to tumpang ning wajan. Rumah sono ndek sing wong ya. Tumpangi meja. Tumpangi apa gledekan? Bar iki tumpangi gledekan. Lah gledekan kan kan rodone telu. Heeh. Sing arep loro, buri cilik genge gak ngombekne ki sita. Heeh, sita. Kim pomone. Nah, kapan praktek. Pomone rodo. Kok cengengesan iki nggo namu iki ora mira. Nah, terus. Kim pomone rodo gledekan. Kuwi sing mburi. Lah gledekan madhep krana ya. Heeh. Mergo suwi gak nek wong mati. Iya. Rodo iki mau cekep neyek. Nah, terus lagi re. Dadi wayahe rodo iki mlindinge rono iki rodo iki malang ngene. Nah, terus. Panggah disoro dadi ngene mati. Mahe tu mana gledekan ni mau? Akhirnya tu. Seneng. Tak disuruh mau di kawan yang di mahe tu mau? Mahe tu mau disuruh di kawan yang di. Arab di kawan yang Indo Maret. Bagus. Kawan itu bilang. Tak seneng. Hei, kau kawan yang lebih tu. Tak boleh ni. Apa gemuk? Gemuk. Uli. Tak uli marek ngono kena rek. Wah, barengnya sepena. Glindinge iso normal. Ah, bareng ngono. Darwe tak soto tak. Lho kowe sing nyetok ya kowe ya. Aku ndung ning jalan gonku aku gange kok. Mati percaya jiwamu ape tenan iki. Aku ning gonku iki diangkat dadi menteri kematian. Ah, kira kowe yo panggah mok surung. Tak surung. Bareng mok surung. Nah, bareng tak surung ngono kuwi to. Heeh.
wong wong ngotot nih. Oh, tukang sawer tak kon nanggen buri. Kowe ngarep dhewe. Kowe ning ngarep, ngarep dhewe. Sebab ben ketok lek kowe pedul. Mantri. Iya iya. Mari ngono. Surung lah, mari tak surung ki. Kira-kira kurang sekiloan lah jarake. Iya. Tak toleh ki sing ngetutne kok wis nutek. Karena arek loro. Kek wis aku wis kadung ngurung keringeten. Kene ana arek cilik sakmene iki iso kurang ajar. Lah piye? Lek tuku jagung rebus. Lah terus piye aku? Senene jagung rebus ndasmu. Wis kesel. Ngono mayit jagung rebus. Akhire kok tak surung mlebu ning klawangane makon kae. Lah arek loro sing ngetut nemu mlayu. Karek putih aku mau akhirnya arek kowe tok karek dhewe iki lha terus iki ora nglongso iya iya sakne kowe magre lha wis kabeh tak gotak cedekne ning kuburane pikirku engko nang kono sing duduk enek kene ngancani tibane bareng kok ngene lha sing duduk ki marek papat kalirene bali ntrabas kula lha akhirnya terus piye wis ro aku lha kowe dhewean akhire dhewe ning kono kene nang wong terjadi piye lah aku ngedukne mayit termasuk jiwamu termasuk ngene gengge iya ya arep tak junjung nek dirine kuat terus lek nyemplung ning ngesor ki piye gak iso to iya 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 bingung leset lek wong iki golek kanca ra enek akhire ati mbang kelundung nek tak jomplang ning mager mas jemayat nyemplung bareng tak jomplang mak geluduk ndase dhisik ning ngesor mayit muni pendul gancuk iso dikusi masa ini mayat ke suwi ndase sik terus ndase sik mas tukang sen gak aneh setrum ala-alaan biasa hanya tong cangkemmu iki dong Gak sing teblok ndase sik prabok benake gak sing teblok ndase sik prabok benake to dol. Ra iso lu benake dhewe yo. Iki njomplang ndase ning ngisor sikile jengat ngono. Terus akhire piye? Lha ngono kok ngono. Lha terus, ah akhire bingung golek kono malah gembrenang. Mayit gembrenang. Lah mayit saiki bar ngono piye carane asine. Akhire gak nek wong pacul wis ora nek tak uruki dhewe karo apa? Karo apa? Gedang goreng. Kowe ngene lho, goblok kaya karo lemah. Kowe ngene lemah bareng ngurik lemah mari. Mare tak ngurik lemah. Mok golekne patokan. Lah, lah nyapa? Wis ana patokane. Lha apa? Lah sik ning lemu dhuwit. Iye. Permasalahane suatu contone iki. Karek ngrumat mayat yang terakhir. Mayat sikile jengat. Awake dhewe iki menghormati mayat apa wong urip nalika mati ayo dirumat bareng. Tapi lek mayat saiki sitok. Apa kuwi? Lek ditumpakne ambulan tumpakne montor gemelinti. Lah nyapa to? Yo yo. Marek didus dipocongi tumpakne ambulan nulit-nulit menungki menjo. Apa mayat iki bangsat. Ini kok kancane. Hei. Wis supire kudu mayit goblok. Aku ngerti dhewe. Berarti kerukutan antar umat beragama, antar karo sesama yang bagus ngono ya, Tru. Itu penting. Oh. Kerukunan ku sayang. Oh. Terus enek tanggane bayen ayo jagung bareng. Enek tanggane kepaten ya layat bareng. Layat bareng. Ya pancen kono iki penting. Terus tak takon, kan ya wis bengi. Kuwi kok ya balik ning Purworejo, apa balik ning Surajati? Gak ning bojomu sing silir baru kene. Silir baru ndi to? Lah bojomu kok silir baru to, Dul? Nah mati. Ayo ora layat to, Dul. Ya ora krungu aku, Dul. Layak kok catetane ra enak yo. Masa kok iki becekan, Dul? Wis ora sobo lho kuwi. Bojomu sing kono mati. Mati. Kene ngopo? Ini apa? Walah tuku bakso dilek sak mangkok ini. Berarti matine iku kowe to bojoku yo koyo ngono ruwangah. Iya iya. Berarti matine iku termasuk ngeleken mangkok. Akhirnya ya gak rabi. Ora rabi iki piye ojo sehat kok. Rabi nek? Rabi. Oleh wong ndi? Dulu sari jadah kono. Wah. Saiki ndek anak pira? Nah mati. Sing dulu sari iki mati. Mati. Kowe iki jeneng ra tau becek lho. Gak tau kenapa kok iya mati. Walah tuku sate dibaduk sak sunduke.
nyengkal nyerongot menuluk gitu. Berarti matinya itu termasuk lalatan sungguh sate. Akhirnya terus trauma ora rabi. Trauma lah umpama aku kumat sak waya-waya apa keplekne tembok iki. Rabi neh. Rabi. Arek endi? Arek endi? Brayu. Alah mati jelate. Ya. Kok seneng lek bojoku bulu-bulu wajar. Iya alhamdulillah. Terus saiki piye? Wis tak pateni. Lah sing umure malah kok pateni kok. Ya tak kon baduk sunduk sate mah. Pateni wae. Kau yang menunggu rawleh. Oh iya. Makanya nah, awet dewi ki paribasannya ya pantun. Kena yang diarani. Wong urip ki mau mampir ngombe kena kata. Ibaratnya wong urip ki mekur. Ibaratnya wong ngimpi. Oh wong ngimpi. Wong sak kedepan moto paribasannya ngono. Iki bakal yang ngurip sing ngurip moto. Oh ngono. Mau awet dewi. Aku mau. Kenapa tuh dewi? Tiga iya lah itu kayak orang ngono. Mesti gue apa yang ngomong? Ini mau aku mau pas mulutan yang gini anu mau aku rapatnya setuju aku. Kenapa? Ya apa dengan Taman Agung sore arah-arahan kurawah. Ya, iya tuh di. Kenapa tuh? Oleh kono ini kono arah-arahan kurawah tuh ngomongin oleh arah-arahan ngawurnya lek iring-iringan dok oleh arah-arahan ga oleh lu mau nganggur-nganggur. Arah-arahan tegese iring-iringan iki mau. Kudu arah-arahan lucu. Oh, arah-arahan. Oleh yes. Tegese aku jenenge memeriahkan. Heeh. Beh, iki mau panitia pogel ngenteni kowe. Pendol karo gandu ora teko-teko. Akhire diceluk artis. Mbuh artis dadakan sapa iki nak. Ora disiar ne. Pah, bareng aku ro ya kok sing nyuting ya menak. Hop, medit, medhuo, medhuo. Disenani penyanyi ne. Cak kurang ajar. Lho lah sapa? Lho akhirnya artis lanang. Panitia iso kon artis. Dajal, saiki lek panitia gelem nyanyi, kowe apa ya iso nyanyi to? Wong seni lho iki. Iso nyanyi tenan. Seni. Kowe lagu lawas sik lho. Sing lagu lawas sing piye? Nono, nane rano nino. Macet. Jok lagu kuwi aku kuwi iso. Nane, nane nino nano. Nano, neno nano neno. Nana ne nano. Nano ne nano. Ne nano nano neno. Isa betul. Ya aku eling jaman ku mbiyen aku je remaja lah. Nano, aku mbiyen jek nomeng dewe anteng ku. Masa to wong anteng. Makmu e kedanan karo aku. Sepurane to lah kalau nduwe bapak kuwi alun tak pateni. Lah aku nggih anak kuwi patake cirik kuwi. Mau makmu biar geger karo mbahmu kuro-kuro royo anakku. Nano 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 sing delok iki tok iki tenanan lho. Nano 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 nane nano neno nano nane nano neno no nano nane no nane nane nano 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 neno isare madu di tangan kananmu. Lagu pendalku dianggapnya lo be madu alah madu di tangan kananmu racun di tangan kirimu aku tak tahu mana yang madu dan mana yang racun. Aku tak tahu mana yang akan kuberikan padamu. Ya kok asin tenan kok sejarah madu di tangan kananmu racun di tangan kirimu aku tak tahu mana yang
makan ikan kau berikan padaku madu di tangan kan amade udu isara hijrah angel madu kita Enjoy itu. Emang itu. Dedeudu. Isau itu. Madu. Emang itu. Dedeudu. Racun. Racun. Ayo, hidup. Nganyo bejra madu ma madu tekon njejal kowe nah tekon aku ngono iso jare Racun RACUN aku gak tahu mana yang madu dan mana yang CUN. Madu NKI mana nondo udu MA mana udu racun MA jodo ucun tahu tempe goreng ae godhok ra enak rasane. Ga sing goreng iya. Tahu tahu tempe digoreng. Iki tempe dile apa karo bedhok? Ora bedhok gak umum Mas. Berarti tempe dile ae. Oke. Tahu tahu tempe goreng teko karo bedhok. Digoreng iki bumbone apa gak? Ora bumbone campak. Nah, ibu bani. Iya, kayak gini. Oke. Mending kayak gini. Iya. Tahu. Tea tahu. Tempe kurang di bumbunnya. Iya, kayak gini. Iya, kayak gini. Al Banjari. Lu kok yang nabuh aku yang nyanyi, ngono. Iya, kan. Wih, lagi juga. Al Banjari, ayo. Al Banjari. Lek kan mesti iso, kudu iso. Aku lagi iso-iso aja parkir. Oh, tingkai kamu. Oh, Eh, cek. Aku mau bisa tanggapan nih kalau ada kayak musik lagi ya. Udah yang penting tadi. Duri putih.
tak tandur neng kebon nagung ana teret tiba nyemplung mau ira kendange apa mau ira gembange apa mau ira gembange apa apa isa dada. Masuk kowe iki genge aku genge iya lagi timur tengah pinter turun habibi Padang bulan, padange kaya rino. Rembulane sing awe-awe kaya-kaya padange lelake. Kanca kabeh aja padha turu sore. Kanca lek gandu arek gandreng rada lemu wong tenggae alur kidul senengane mesem mengguyu kanca dulur kabeh sing ning kene ning omah kabeh dulurku selawat aja tukaran ayo bersatu padu asita iki jenenge Apa? Kowe mau nak nyanyi turi putih? Turi putih ki nek maknane lho. Maknane apa to? Turi putih. Ditandur ning kebon agung. Wong ki lek wis turu dikemuli mori putih tegese wis mati. Ditandur ning kebon agung ki dipendem ning kuburan ora. Lah nyapa kok kudu mori putih? Kok kudu mori putih? Lah mau dibuntel kain ijo kan kaya lontong. Kok malah di kecapi rumahmu. Iya. Turi putih ditandur ning kebon agung. Enak celara tiba nyemplung. Nah, nyemplung ning tanah kuburan. Oh, ngono. Mbok ira kembange apa? Kembange iku gumantung karo tumindake. Lek tumindake apik, kembange ya apik. Lek tumindake elek, kembange ya elek. Kok iso ndek lho. Sing penting dadi duwit goblok. Masih iki aku ora ngerti bener apa salah aku. Lah sing penting dadi duwit tok. Jam omong lek trek ngono senengane mbuka rahasia. Ya tak itu lek iso. Aku masih rung, iki masih acara rung selai, Mas. Selesai. Musuh-musuh gandung, cek kuat, musuh gengi. Matur nuwun, Gus. Ora ana apa-apa ndang ngomong dhisik. Iya. Ora ana apa-apa cukup dhewe piye. Iya. Sok-sok ae. Nyapa to kowe mulok rene? Aku dhewe yo wedi. Wong arek wedi. Beh, kowe iki nyapa to? Kali yo ngono. Pak Abun. Aku masih lupa mustowek kakan pola kebun. Wek jasmu. Dan apa? Wek ngarani aku tua lah. Aku tua orang di pangan codok. Ya codoknya rado ya. Ayo nyanyi.
panitia monggo sing pengen nyanyi monggo diterusne lagine lho sinten Mbak Nesito kalau ada nih Pak Afil sing kepengen nyanyi monggo Mbak E nyanyi Mbak NO kok gila penyanyi nih monggo nyanyi monggo duet monggo monggo eh loko lho jenenge sapa saya monggo Doraemon sapa kok Doraemon sampeyan ku ya monggo sing pengen nyanyi monggo ayo Mbak E iya, monggo. Monggo, Mbak. Monggo. Halo. Nah, monggo musik. Mbak sinten namine? Rusmina. Mbak Rustina. Tepuk tangan dadirnya Mbak Rustina. Nano. Ya piye lah kok delekne kok lebu. Ai, teh. Eh, ayo, gue nyangkut aku ngomong dulu. Alah, ayo, gue jadi paling lain. Bakting, ibu sinten? Kok ibu? Fatayat. Oh, Fatayat. Namanya sinten namanya? Mbak Rus. Yo, kenal. Siapa? Lah siapa? Ngapunten Mbak E. Mbak E kelahiran asli saking. Bikin Banyuwangi. Oh, nggih. Banyuwangi. Aneh kok ngidho. Nyapa kok iso lahir kok Banyuwangi. Lah aku lho lahir kombokku. Bulat bujone ibu. Iya, kuncine nang Selawang. Anu ayah sih penting arep. Monggo iki Mbak, lagune napa? Monggo, lagu monggo. Kati iki mboten apa-apa. Niki pun jinak nggih. Kula pun mboten nyadar. Tapi yo aku gampang ngemut to. Ri Mbak, monggo iki. Lagu pun apa kersane bang liburan malam iki, Bang? Jangan. Ya wis tak kaya ngono. Lagu pun apa? Gerajakan. Gerajakan masih kasarnya. Hadirin. Hadirin yang berbahaya, bahaya, senang hati nih, bahagia. Hadirin yang berbahagia, Anda semua akan diuber, maling apa? Dibur, akan diuber oleh artis yang sudah tercemar. Terkenal. Kondang ya. Tenar. Iya, dia habis rias di sablon, bahaya dicap. Dicap Ajinomoto. Dia akan menyanyikan lagu yang berjubel. Berjudul Gerajakan Banyuwangi. Gimanakah sepak terjangnya? Yuk kita rame-rame kita saksikan bersama Gerajakan Banyuwangi. Pak, terus. Monggo. Kalau Mas saya nyanyi kalau. Ah, sing. Tulen terima kasih. Sinten mana Mbak diceluk malah lintas ya? Wah, sitis tanggapan. Oh, nggih. Angger benjing barek ya, Bang ya. Tanggapan nggih, wantene cuwatek. Penting tak kami. Sebulan yang kena ke artis terpendam loh, toh. Ayo, geng. Pangapunten, saudara-saudara yang wonten ngeriki, niki acara nggih pun padat. Buat pilih wonten kesalahan Pak Gandu, Pak Pendol, saya sedoyo. Kula nyuwun pangapunten, geng. Soale panitia ya wis capek. Geng, mulai tahu pirang dino kecapean Pak. Pun limang dino nggih, limang hari. Semoga apa yang kita lakukan selama ini menghadapi Maulid Nabi dan hari santri semuanya mendapatkan berkah. Allahumma dari kami akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tidak ada temu sandale. Wih, kesampar-sampar. Puterin doa ta rasa telepon bapak e. Rasa di telepon diterne ae lah. Wong kancane ning TPH ki akeh e. Bareng mbak-mbak. Masa di kancing lalang mundo? Vlog sih, Mbak. Vlog. Vlog. Vlog ki mau gandu pentul full. Full. Iyan. Sampai ke 8. Jangan satu-satunya